Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun, agunging pangalembono namung konjo wonten ngarsa dalem Gusti ingkang amurba amisesa, sedaya titah sajagat raya. Inggih awit sih wilasanipun kula lan panjenengan sedaya pinaringan kawilujengan saha kasarasan ingkang satemah kula lan panjenengan saged lenggah pepanggihan ing sasana punika. Para sesepuh, pini sepuh miwah aji sepuh ingkang tansah winantu ing pakurmatan. Para among ingkang datan kendhat tansah nggulawentah dhateng para siswa ingkang pantes sinudarsana. Sumrambah para kadang sae ingkang pinanggih wreda punapa dene muda ingkang bagya mulya. Langkung rumiyin mugi kaperengok panjenengan sedaya kersa paring samudra pangaksama dhateng diri pribadi kula. Dene sampun kumawani jejer wonten ngarsa panjenengan sedaya. Inggih awit kaderenging manah kula ingkang kepingin ngaturaken sakedhik. Tegesipun kula kanthi irah-irahan. Budaya Jawa minangka cagak jejeg adeging nagari. Para kadang wreda muda ingkang bagya mulya, ing titi kalenggahan punika kula lan panjenengan sedaya gesang ing abad 21. Gesang ing jaman ingkang sedaya bangsa lan jagat raya punika saged ngungak lan sami mirsani gesanging bangsa sanes. Budayaning bangsa sanes saha kamejenganing bangsa sanes. Wontenipun pirantos-pirantos komunikasi kadosta televisi, radio, telepon, punapa malih internet ingkang saged kangge sarana mangertosi ing pundi papan lan panggenan. Bab kala wau saged nyengkuyung dhateng rembakaning kabudayan satunggaling bangsa. Ananging saged ugi kosok wangsulipun. Budaya satunggaling bangsa saged sirna awit kalindhe dhateng budaya manca ingkang kaanggep langkung majeng lan damel rena. Kamangka satunggaling bangsa badhe ical jati dirinipun lamun bangsa kala wau sampun ical kabudayanipun. Awit kanthi kabudayan satunggaling bangsa badhe katingal jati dirinipun, badhe katingal titikanipun rikala sesrawungan ing panggesangan jagat raya. Kathah para pinter sami ngendika, bilih icaling kabudayan satunggaling bangsa awit dumuginipun kabudayan sanes ingkang lumebet ing panggesaning bangsa kala wau. Ananging menawi kapenggalih kanthi lebet, penggalihan ingkang kados mekaten kala wau mbok bilih dereng temtu leresipun. Kanthi wontenipun pirantos-pirantos komunikasi ingkang sampun kumawi minyak marana kangge ningani panggesaning sedaya titah sajagat raya punika. Nedahaken bilih icaling kabudayan satunggaling bangsa awit kiranging raos tresna saha kiranging pamarsudi bangsa kala wau dhateng budayanipun piyambak. Bangsa Indonesia satunggaling bangsa ingkang gadahi atusan kabudayan. Nut dhateng katahing suku-suku bangsa ingkang manunggal lan ngakeni minangka bangsa Indonesia. Namung elokipun saking kabudayan ingkang maneka warni kala wau, bangsa Indonesia sami kersa manunggalaken cipta, rasa lan karsanipun kanthi tinangsulan ukara Bhinneka Tunggal Ika Tanhana Dharma Mangruwa. Ukara ingkang sampun kaserat dening punjaganing Kraton Majapahit nun inggih Empu Tantular ingkang salajengipun kapetik lan kapacak ing lambang negari Indonesia Garuda Pancasila.
Kabudayan Jawa salah satunggaling kabudayan ingkang ngrenggani pluwung kabudayan Indonesia, ingkang nderek mimbuhi endahing kabudayan Indonesia. Salajengipun kula tuwuh pitakenan. Kados pundi kabudayan Jawa ing wekdal samangke punapa tasih saged kadherekaken kangge ngrenggani kluwung budaya Indonesia? Punapa budaya Jawa tasih saged kangge nyengkuyung dados cagak lan tuak kangge jejeg adeging negari Indonesia? Pitakenan kula kala wau saged keparingan wangsulan tasih. Sauger tetiyangipun ugi tasih sami kersa ngupakara ngleluri lan ngrembakaken budayanipun. Budaya Jawa selaras sanget kaliyan kabudayaning bangsa Indonesia ingkang kedadosan saking atusan kabudayan mau awit punapa? Awit tetiyang ingkang sami nindakaken kabudayan Jawa tentu badhe dados tiyang ingkang tansah ngurmati dhateng sesamining gesang. Ayom ing ayoman lan gesang kanthi gotong royong sinaosa wonten bab-bab ingkang rinaos beda. Tuladhanipun ing kagunan seni kemawon. Tiyang Jawa tansah nengenaken dhateng manunggaling raos. Tuladha ingkang gampil rikala kula panjenengan sami sinau ing olah karawitan. Wonten ing pagelaran karawitan punika kathah sanget pirantosipun ingkang winastan gangsa utawi gamelan. Wonten kendhang, bonang, kenong, kempul, balungan, gender, rebab, gambang lan sapiturutipun. Gamelan ingkang kathah sanget jinisipun kala wau beda-beda wujudipun, beda-beda pirantos tabuhipun lan beda-beda cara nabuhipun. Ananging kanthi manunggalaken raos lan wirama ndadosaken lelagon ing sakeca kapindhangetaken. Para kadang, gesanging manungsa ing alam donya punika ugi sami kaliyan gangsa kala wau. Ingkang beda-beda wujudipun, beda-beda pangupajiwanipun, beda-beda agaminipun, lan tasih kathah malih ingkang beda. Ananging kanthi manunggaling raos ingkang beda kala wau boten rinaos beda malah kepara damel endah lan sugihing bangsa. Kanthi tuladha kala wau cetha sanget bilih kabudayan Jawa saged nderek nyengkuyung dhateng manunggaling bangsa Indonesia. Ananging emanipun tetiyang Jawa ing wekdal samangke sampun kathah ingkang sami nilaraken kabudayanipun piyambak langkung-langkung para kadang kaneman. Kawontenan punika lepatipun sinten? Kalepatan boten mligi kasandang dening para kadang muda. Nanging para sepuh ugi nyandang kalepatan punika. Ing wekdal samangke kathah para sepuh ingkang ngendika bilih lare anem ing wekdal samangke sampun sami kacalan Jawanipun malah kapilut dhateng budayaning bangsa manca. Ukara punika kenging kemawon. Kang ngendikaaken ananging kedahipun para sepuh ugi kedah mawas diri. Sampun dumugi pundi anggenipun nepangaken budaya Jawa dhateng para putranipun. Ingkang sami kagungan putra boten kaajak gineman kanthi basa Jawa. Kanthi pawadan mangke mindak boten saged komunikasi. Putranipun boten nate katepangaken dhateng kagungan seni Jawa. Malah kepara katumbasaken PlayStation lan CD film manca nagari. Kados pundi generasi bangsa punika badhe tresna dhateng budayanipun dipun tepangaken kemawon boten. Para kadang, keparenga kula nyuwun pangapunten dhateng para sepuh awit atur kula kala wau. Kula matur mekaten inggih awit saking raos eman kula dhateng kawontenan ingkang lumampah ing wekdal samangke punika.
Saderengipun kula mungkasi atur, keparenga kula caos temut dhateng diri pribadi kula saha panjenengan sedaya. Prakadangku, keparenga hamba matur, langgenge budaya gumantung sira pribadi, nresnani lan nindakno amrih kuncara. Para kadang, sepisan malih kula matur bilih sirnaning budaya satunggaling bangsa boten awit saking lumebeting budaya manca, ananging awit kirang pamarsudi saha raos tresnanipun bangsa kala wau dhateng kabudayanipun. Mugi tresna kula lan panjenengan sedaya dhateng budaya Jawa tansah tuwuh lan ngrembaka. Satemah budaya Jawa saged lestari lan saged dados cagak lan tuwak jejeg adeging negari. Para kadang wreda muda ingkang bagya mulya, mekaten sakedhe ingkang saged kula aturaken. Temtu kemawon kathah kakirangan saha kalepatanipun jar kula namung titah sawantah ingkang tebih saking kasampurnan. Pramila awit saking punika, mugi kaparenga panjenengan sedaya kersa paring lumunturing samudra pangaksama. Nuwun, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.